Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamat idha tika fi kulli waqtin wahin amma ba'du. Para hadirin, para rawuh ingkang kalau hormati, alhamdulillah kita saged pinanggih malih mengenai pengawasan menika, monggo kita sami-sami bersyukur, mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kinugi kanthi syukur menika saestu-estu Allah taala kersa paring tambahan pinten-pinten nikmat ingkang langkung manfaat. Utaminipun kenikmatan kemuliaan arupi ilmu ingkang sampun dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken ngaos menika langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng ngaos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wassi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi umunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mukti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara ngenai masalah duduk selai perkara ngamal lan hasil ngamal. Langsing penting betul soal ngamal utai hasilin. Sejatosipun akal kulo panjenengan sing kulino ngubung-ngubung ne akal apa ngamal kali hasil niku kali Syekh Ibnu Athaillah dikon menggo aja merhatekno ngamalmu, aja merhatekno hasilmu, tapi perhatekno sing gawe awakmu. Betul. Jadi nama ketentok persoalan. Jadi sampean marai kadung lungguhe lungguh niku. Dadi nek lek wonten bicara dik. Napa pertemuan sing sampun dipun dawuhaken min alamatil iktimat nuksanur raja inda wujudi zalal. Min alamatil iktimat alal amal nuksanur raja inda wujudi zalal. Termasuk tetengere wong sing gumantung ning amal, tetanggenan ning amal,
yaiku sudane pengarep-arep nalikane terjadi kesalahan. Jadi saya Ibnu Athaillah mboten ngajak ninggal ngamal. Ngamal niku satu keharusan. Nah, kesalahan itu ya wajar jenenge wong ngamal sok bener sok salah. Jenenge menungso. Al insan makhalul khata wan nisyan. Niku dawuh sing mutafaqun alaih, dawuh Kanjeng Nabi sih. Kabeh pun maklum, pun daruri. Wis daruri niku anggere wong ya wungu. Sing memang nyatane ngoten. Sing penting niku mboten kok sampean menuntut diri bener terus. Mboten. Jalan bakal ngamal niku nggih. Sing penting berusaha bener, mboten kok dadi wong bener. Benten nggih. Berusaha bener mek dadi wong bener niku. Benten. Berusaha bener iku lek wis bener ya pertahanno benere. Lek urung bener, berjuang sampai bener. Niku jenenge wong ngamal sing bener. Soal peparing itu gumantungnya orang yang ngamalmu, gumantungnya teng Allah. Jadi saya Ibnu Athaillah mau ngajak ngeten. Soal ngamal kuwi ora usah mbok cagerno nemen-nemen. Soal hasil ora usah mbok enteni nemen-nemen. Wong kuwi wis enek sing ngurusi dhewe. Tapi saiki sing perlu mbok pandel cara wong manten. Sing perlu mbok tancepno ning atimu. Mbok rasakno sak wektu-wektu ning gone uripmu ya kuwi hadire pangeranmu. Iso pangeran iku selalu ana ning uripmu, aja mung ana ning janji lan pengucapmu kok. Nek janjimu lak asyhadu an la ilaha illallah, ora ana pangeran liyane Allah. Lah kok nyatane? Kuwi dhewe pangeran liyane. Napa? Pacul. Napa? Toko. Napa? Sawah. Napa? Lugu. Iku sok iso dadi pangeran ijazah, dadi pangeran. Termasuk napa? Ngamal. Niku iso dadi pangeran. Walau itu disembah, diomong ini waku, ditali kau semuanya, berjuang ini waku dicilek, terus ngaji ini bahku biar kiai ini bahku biar bupati ini minggu-minggu akhirnya orang nyembah Allah, tapi nyembah ngamal. Ketika nyembah ngamal, ya, pangeran yang ngamal itu. Dan itu mungkin pangeran yang kabruk. Pangeran yang kabruk, sekolah yang gua gitu. Nek gantung no pengarep-arep. Nalikane panjenengan salah, ngelakon itu minta sing salah, niku pengarep-arepe langsung teng Allah. Sama juga amal itu tidak bisa memasukkan orang ke surga, begitu pula kesalahan orang itu tidak bisa memasukkan orang ke neraka. Ayo, niki waliane sing di wau. Nek niki krungu kata-katanya terus. Nek ngono aku tak maksiat terus. Lek sing pertemuan sing kepengker lah mboten-mboten. Krungu kabar wis to ora usah. Tandang op gak apa-apa sing penting kowe ku mantep ning Gusti Allah, golek wayahe rezeki teko dhewe terus purik. Lek ngono gak usah ngamal. Dosa saiki diomongi. Dosa kowe ora iso dadi ora iso nglebokno wong ning neraka, langsung ruwi jorijo. Ya wis, ngono aku tak maksiat. Dosa ora mlebokne ning neraka. Mboten ngoten. Mlebu neraka niku pengadilane Allah. Dosa niku tumindak sing dilarang Gusti Allah. Eci. Maknane napa? Perkara sing dilarang itu harus dihindari. Bukan karena nerakanya, karena memang kudu dihindari wong gak oleh. Nah, kini sok neng rokok, niku jane ora kok mergo dosa sampean. Krono panjen pantes sampean mlebu neraka. Betul nggih. Krono panjen pantes ing kaadilane Allah. Tapi Allah niku adil saya kuwi. Nek wong mukmin senajan mlebu neraka, tetep kali Allah Ta'ala dijanjeni mesti mlebu swarga. Lek mukmin tenan. Senajan salah, lek iki duwe iman
jumbah cilok ning rokok, tapi enten jaminan mlebu swarga. Niku janji, sing janji sinten? Allah, ya penjuru sing janji, sama nasuk nake-nake. Lha kok urung ning swarga napa akhirate jumbuh? Namane ora dilakoni, nagih-nagih pisan. Lha malah wet kabeh iki mengke. Dadi kula panjenengan nalikane nglakoni salah, nalikane menemukan kesalahan dalam diri kita, ampun ngantos terjadi penurunan harapan. Mergo napa to? Wong lek turun harapan karena amal salah, niku meneng-meneng nuwun sewu. Kaya-kaya ndek pengantuk lek rahmate Allah niku sida mung krana ngamal elek sampean. Kaya-kaya sifat Rahman Rahim Allah itu seberubah meng perkara sampean dosa. Niku lak jenenge lakon sampean sampean anggap iso nguwai rahmate Allah. Niku lak jenenge wong kemlelet. Dadi mboten oleh. Wis diputus-putus radio lah oleh potongane kaya aku ngene iki wis ora iso. Dadi wong apik. Jadi sing mutusna iku sapa to? Kok wis mbok putusi dhewe. Wong keputusan di luar pengadilan, ya ora enak labete. Nggih to? Sing jenenge keputusan salah bener ya lek sing wis diadili. Lek sik jarane koran mon dereng keputusan itu. Jare awake wong akeh mawon halah. Sampun direken. Wong akeh alah alah lek wong potongane preman kaya kowe kuwi. Ora iso lek dadi wong apik. Ora iso dadi wong apik, dadi mlebu swarga. Mesti kowe mlebu neraka. Iku lak jarene koran sing celomet nang warung-warung ngoten. Jaman aja pedoman koran, aja pedoman wong ngomong, aja pedoman wong alok. Pedoman iki sing gawe urip sampeyan lho nggih pedoman. Lho terbukti kathah kok. Kathah. Enten tiyang niki hikayah cerita ben salah teng kitab Nazatul Majalis. Bener kok diceritakan, enten wong Bani Israel. Niku ngamal cul cilik sampai tuwek meh umur 100 tahun mboten tau maksiat. Wala cara koran ngoten. Koran teng langit itu dendina memuat kehebatane wong itu. Koran langit kuwi kok malaikat gumun ngelem kabeh. Malaikat nulis artikel teng koran itu ngelem ngomentari langkah-langkahe wong sing apik. Sampai malaikat Jibril katut kepengaruh opini ini koran teng langit. Katut pengaruhi opini koran teng langit seakan-akan selalu jadi topik pembicaraan ada orang hebat. Kalau malam hari orang tidur semua dia sholat sendiri. Niku suara getaran sholat itu sampai teng langit dari kau. Jadi malaikat Jibril sampai terpengaruh. Akhirnya malaikat Jibril diri Allah. Ben, kowe iku ngono pimpinan malaikat. Aja gampang kena pengaruh. Iku ana pedoman sing jelas. Tili ana to, data-data wong sing dikagumi malaikat sak langit iku datane tili ana ning Lauhil Mahfudz. Simpenan data kali malaikat Jibril dolak-alik. Wong iki jenenge sapa? Huruf A, B, C sampai Z, Z A, Z B, Z C, oh sampai Lauhil Mahfudz dolak-alik nemu datane tiyang iku. Lah kok puncak keputusan terakhir niku? Dia di neraka. Dia di neraka. Kaget malaikat Jibril. Ya kaget karo protes. Terus pundi Gusti iki? Panjenengan tiyang ngamal sae niku kaya ngoten. Kok sampai ya mbak ya ajeng mlebu neraka. Iku terus pundi? Jibril. Kowe malaikat sing wis pengalaman kok lali karo lakonku. Aku iki pangeran sing kuwasa sak karepku dhewe to. Wong makhluk-makhlukku tak jegur-jegurno nerakaku ya ben. Ora usah gumun. Nggih, menek koten kula tak takziah. Takziah ning ndi? Nggih mesake to. Kula tak ikut berbela sungkawa dhateng tiyang niku kula kandhanane lek nyampe ajeng mlebu neraka. Ya kono karepmu.
Akhirnya malaikat Jibril mandak, kula salam datang tiang sing ibadah niku wau. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nanggung nggih ngapunten. Kula niki Jibril. Alhamdulillah, Jibril iki monggo benar. Wonten apa Jibril? Ngapunten kula niku. Mboten saged matur jane kula niki, tapi terus pundi kula kepeksan. Peksa terus pundi? Jenengan mun ngamal kangelan yah montan yah benten, jol cilik sampai tuwek ngamal terus. Menjauh nggih. Kula niku bak dadi pundukane Allah krana kula niku melok mun dhateng sampeyan. Mun terus pundi? Lah nggih sampeyan niku kok ngamal saged semonten sregep. Ibae kalau Allah Ta'ala kalau kan ini lauqil mahfud dateng lauqil mahfud itu yang tertulisan gua pinak itu jenengan biji itu terngerokot itu pak saya kira yang udah sebutan kaget yang itu santai malah kuyak-kuyuk alhamdulillahirrabbilalamin arep lebu ngerokok mau untuk dikabari disek alhamdulillahirrabbilalamin pangeran kirim utusan ngilikne kula ini kula kok dilikne lek kula badhe mlebu neraka berarti ngamal kula niku salah kabeh menen kula akoni sok-sok kula niku nggih nate duwe ati elek ngene iki ngamal ngene iki sok karo Gusti Allah arep dikiai apa ngoten iki kula sok-sok nggih curiga. Kula curiga kok kadung ngamal tenan umur pun tek wong ngamal dan ora oleh swarga. Kula niku sosok nggih ngoten. Dadi nggih bener lek kira-kira disebut neraka ya alhamdulillah ketek iki dilingno lek kula jeneng neraka kula tak siap-siap. Tapi wong kula niku kawulane Gusti Allah nggih diperintah napa mawon manut. Jibril iku malah gumun. Akhire malaikat Jibril munggah malih. Piye, Bril? Nah, nunggu sih malah umur dia malih niku. Wes tiang kok lubule kok ngoten. Dikandani lek ajeng dilebokne neraka malah alhamdulillah niku. Wong apik kawule kok gumun to, Bril. Mestine kowe iki gumune karo aku to. Gumun iso gumun karo kawulaku, gumun karo aku. Iso gawe kawule kok ngono modele. Wes iki dadi ana ning lafil mahfud. Jatane piye? Dicilihi malih lafil mahfud. Tibake tener iku coretan, dua pinar wis dicoret gantine dua fil jannah. Liqaulihi alhamdulillahi rabbil alamin. Dhewe mlebu swarga ora mergo ngamale. Mergo swarga krana sepele krana kesadarane dheweke iso sampe metu ucapan ungkapan alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi aneh, bisa lah sakarepe dhewe. Wong mlebune swarga kok dalane liwat alhamdulillahi rabbil alamin. Lho ngono tok lek lagi. Niku lek gak karepe dhewe napa iso. Sami kali mungkin kalau kadung akrab Gusti Allah itu jalannya selamat itu kenapa? Jadi kan kadung akrab taruh polisi pas ada operasi gabungan kadung akrab penak mawan jalan kita itu alat terpaksa didit taruh gede munel lipat jadi itu berkata apa? Berkata kocok-kocok itu pasti gak curiga malaikat-malaikat polisi lion itu gak curiga oh balanya Pak Komandan itu padahal orang dan ini punya perkara jalan selamat itu Gusti Allah damel pirang-pirang jalan. Mulai dengan pasalah cecile ati. Apa meneh kok kesalahan itu kesalahan krana wong tuwa? Kesalahan nasab. Mboten enten kok niku dadi penyebab sampean cilik ati terus muni. Lah bapak wong kula niku anake tukang maling. Critane bapak kula biyen niku maling, ngerampok, tukang til teng pasar. Mosok kula pantes dadi santri. Mboten niku. Mboten oleh dipung-pungno. Soal rahmat, soal hidayah, soal maunat itu karepe Allah, mboten karep sampean. Saman batesi kanggo karep sampean. Mulak Gusti Allah sampean citak kanggo kekarep sampean. Lah Gusti Allah dadi cilik. Lah apa gunane muni Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Iku. Terus nek sampe panjenengan nemangke kesalahan, banjur panjenengan ngerasa setitik ketergantungan ngandelir dateng Allah
niku nggih krana salah nek panjenengan nunggu ngamal kalawan. Jadi kenapa ya aku salah kok wis cicit ati sampai wis ora patek ngandel karo Allah. Iki nggih mergo sampean kadung kebulet pengaruhe iktimat dateng amal. Lek sampean dikit awal wis ora patek iktimat dateng amal, salah-salah iki mboten masalah. Wong salah niku tandane diperintah tobat kok. Teng donya niki lho. Wong salah teng donya niku mboten wong sing dilebokne neraka, teng donya lho. Salah kok ning donya itu maknane iku tandane kowe diperintah tobat. Kecuali lek salah digo sampai to akhirat, iku tandane mlebu neraka. Ngoten kok sajane. Lah kowe sing ning donya kok wis mbok putusi, wong pengadilane sok bar dina kiamat kok mbok adili saiki. Itu lo salah tak niku. Mula nek panjenengan sampai ngerosok salah jur harapan menurun bahkan mungkin terputus harapane sampai rumangsa gak oleh nggone ngersane Allah niku krana kesalahan panjenengan gumantung dateng. Nek panjenengan bener-bener ngandel teng Allah kanthi kamil komplit total kamil apa sikoh pun datang Allah ngandeli teng Allah jantungnya teng Allah itu total lahir batin, maka harapan itu tidak pernah berkurang sedikit pun. Napa malah namun pengaruhi ngamal das betul terpengaruh betul. Nah terus nalikane Nabi Ibrahim ya. Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Nabi Musa ini pun ada di jawi Allah. Sah Musa. Tekan yang disokono, disokono. Itu ada disokono di tempat sampah umum. Kalau menurut saya ini ada di TPA. Tempat pembuangan ada di sana. Ada jenazah. Itu ada waliku loh sah Musa. Ramutan. Ramutan sing apa iku ngono waliku kekasihku. Nah itu akhirnya Nabi Musa marani desa niku. Jatah saking Allah dipun cocokaken ya di desa. Nah itu teng mriku enten jenazah. Umbar leleran awor sampah. Nabi Musa kersa badhe ngramut niku. Lah kok diprotes wong sak desa. Ustaz bisa metu kabeh protes datang Nabi Musa. Nabi Musa terus pundi jenengane kudu kebajingan tengik. Bajingan tengik niku kesuwen lan bajing sampai tengik. Wis bajingan ngono tok alang kating terus bajingan tengik mergo kelakuan bajinge niku dienggo profesi. Wis metu kok penjara yo bali meneh ngono meneh sampai powegel polisi. Lu bajingan tengik niku mau ni kemae lawan buat-buatan purun ngakoni ya. Keluargane pun dah purun ngakoni ni tu. Jangan saya tu ni kumpul merusak tau isini. Buatan kok beretan perawan klemes mesti melendung. Buatan kok beretan sepeda jagan mesti hilang. Buatan kok beretan TV ni kumpul mesti amblas. Kok kaya beretan tung ontar-ontar gitu yang baik kejebak ini. Buatan tahu dah le apik blas teng wilayah ngeriki. Ngantos dia banyak pejang itu gitu, buat datang sini purun ngubur malah terseret dengan sampah. Dong kau yang ngotot datang sampah ram, mungkin jenengan malah di demo kalian yang dianggap sekongkol pakai jenengan. Nah, Nabi Musa ni terus tuh jadi kok wahyu gak kenyataan kok tabrakan. Akhirnya Nabi Musa matur malih, cek cok susu, enggak kok tak matur sih. Akhirnya pikan kok jawaban yang Allah ini loh sah. Wong kuwi pancen bener karo omong sing diomongne wong akeh kuwi pancen bener. Dheweke pancen colnom sampai mati kuwi urung tau lakoni apik. Pancen dhewe tukang gawe rusak. Lah kok panjenengan dados iki kekasih? Nggih, ini lho critane. Nalikane dhewe wis lara nemen. Wis megap-megap. Jadi rumang solek pancen sak donya ini sing elek dhewe-dhewe. Dhewe yo ngakoni.
malah dia mati kurang 5 menit ku nyebut jenengku. Ya Allah Gusti. Tuh, malah kenal aku itu sah. Ya Allah Gusti. Kula niki dosa kula pun kathah. Dosa kula pun kathah. Tiang sing kula larani makhluk panjenengan iku pun kathah sanget. Kula niku sakjane pantes e kata panjenengan dijur kalih wong-wong. Tapi alhamdulillah kula sakit kata nek mboten dijur. Nggih, kula namung gadah keyakinan setunggal Gusti. Lek kula ngarep-ngarep ngamal kula, wong ngamal kula niku elek kabeh. Tapi kalau nanti mireng liwat pas enten pengajian teng radio Mayangkara. Niku kiai nerangno terose wong niku sing penting gantung teng Gusti Allah lan kula nggih yakin jenengan niku pangeran. Krana niku kula pun mboten arep-arep sinten-sinten. Mak kula nggih mboten kula enteni pangestune. Tangga kula nggih pun kula mboten enteni. Ngamal kula nggih mboten kula reken. Sing penting kula yakin jenengan iku Rahman Rahim, welas asih. Lek jenengan melok-melok mboten welas asih, berarti sampean padha kalih makhluk. Mila, kula mboten putus. Kula namung ngarep-ngarep sambune rahmat badhe panjenengan dhateng kula. Lho, ngono kuwi dibarengi karo rasa rumangsa sing mendalem samusa. Mula sangka kuwi nalikon dia mati, tak apa-apa, tak tompo jadi kekasihku, merguaku gak kodoh karo makhluk. Lek makhluk do geting kabeh, wong aku pangeran, lek kodoh lah manut-manut. Ya gak kodoh. Ya bet, kabeh do matat interpelasi, aku ya matat orang jawab, bungun harus. Mungkin kuasa aku kok. Niku, jawabannya Allah itu akhirnya tiang-tiang sama sadar paham dipun dawuh Nabi Musa. Niki maksud kula napa diceritakne mboten usah-usah pancen ngamal niku gawe apa-apane. Nek salah niku sakjane ora kok salah niku terus langsung berlanjut. Salah niku nunda kaya kletok. Salah niku kaya lek kebut, lek rapi. Sekarang pintere sing olah kok. Iya bisa ada telek kebun itu manfaati. Percuma sampai ngambu telek kebun kok nyupeti rongtok itu pada jadi telek kebun. Maknanya apa? Salah itu apabila dipakai alat untuk bisa mendekat kepada Allah dengan taubatnya, justru kesalahan itu sebenarnya bukan kesalahan, tapi itu saluran rahmat dari Allah. Saluran rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mergo menungso niku selalu tumbuh. Menungso niku selalu tumbuh. Niku pun watak dasar. Watak dasar sing diciptane Allah dhateng menungso niku selalu tumbuh. Lek sampai putus harapan, maknane sampean sudah keluar dari watak dasar manusia. Dan kalau salah pure-pure atau pure orang amal, pure orang ibadah, terus usahlah dianggap orang soalnya kayak rahmat. Mula nek pancen ngandelmu ning Allah kuwi sempurna, maka harapanmu kepada Allah ya sempurna. Lah nek ngandelmu ning Allah kalong dienggo ngandel ning amal, ya berarti ngandelmu ning Allah sudah nalika ngamal kuwi salah. Enggak. Segala sesuatu yang terjadi di kemudian hari setelah kamu benar-benar ngandel dengan Allah tidak akan mempengaruhi perubahan keyakinanmu itu kepada Allah. Lek pancen imanmu benar-benar mantep ning Allah. Tapi lek imanmu wis lewat mantepe ning amal. Imanmu lewat mantepe ning pekerjaan. Imanmu gelewang mantepe ning toko, imanmu gelewang mantepe teng sawah, inggolek tokone bangkrut rumangsa gak iso urip, sawahe dipangan tikus rumangsa gak iso mangan, ngamale salah rumangsa gak dikenal Gusti Allah. Padahal Gusti Allah niku dadi Gusti Allah sapa wae sing berhak
Manggil Allah iku ora mung wong apik tok, wong elek yo oleh manggil-manggil Allah. Malah ditimbali Gusti Allah. Malah oleh penghargaan saking Allah. Atta ibu minad dambi kaman la tambal. Wong sing tobat saka dosa persis kaya wong sing gak tau dosa. Napa sebabe? Mergo dhek gantungane ning Allah. Dosa gelem tobat itu berarti lak gantunge teng Allah. Kok nyatane sing ngamal apik yo gantung ning Allah, sing ngamal elek gantung ning Allah. Lah padha to nggih? Padha. Mulane sing penting niki enek kiai sing nekat. Kiai ini salat gak penting. Bacot nek ngomong nggih. Salat gak penting. Sing dimaksud salat gak penting niku dalam hal hubungane kali Allah. Sing penting manutmu ning Allah. Soal salat niku bentuke wong sing gantung dateng Allah. Nah, bentuk gantung niku ya terserah perintah Allah. Nek bentuke wong sing maksiat, gantunge kudu nglakoni tobat. Lek bentuke wong sing ngalim, gantunge liwat nglakoni ilmu. Lek bentuke wong sing sugih, gantunge liwat loman. Niku pun tatanan-tatanan itu ditata kali Allah. Mulanya itu sing ulama niku sing ngomentari tentang peristiwa Nabi Adam. Nalikane mangan woh khuldi, banjur diturun ke datang bumi. Niku lah mangan woh khuldi niku lah salah. Dosa wong di wala taqrabu hadhihi syajarata, aja cecek-cecek wit iki. Lah kok malah dipangan wae. Niku lah salah. Niku sejatosipun kesalahan niku proses dari Allah untuk memperkenalkan pemahaman Nabi Adam terhadap keluasan asma Allah. Berkokit awal Allah pun dawi wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah wis nguruti ilmu tentang asma ning gone Adam kabeh. Lah mongko nalika ning swarga iku durung kabeh. Nah, lepas itu suarga ini pula, dereng, sedaya, wong. Suarga itu penak, tak? Soro asma, ngoten. Allah kenal lo dengan Nabi Adam, aku duwe asma ar-Rahman, aku duwe asma ar-Rahim, aku duwe asma al-Mun'im, aku duwe asma al-Karim, sing loman, aku duwe asma al-Jamal, sing moho indah, al-Badi, aku duwe asma sing indah-indah sing api-api. Tapi justru dicarane leh kenal no. Aku duwe asma Al-Ghafur. Carane piye leh kenal no? Ora tau salah. Al-Ghafur sifat Allah sing moho ngapura niku. Niku sing iso mlebu ning ngriku lak wong sing KTP-ne KTP salah to. Nek KTP ora salah mleboni pintu Al-Ghafur mboten mlebu. At-tawwab zat sing nampa tobat. Dan ini lagi liwat salah buat nisa. Ini lo masih Nabi Adam oleh Allah Ta'ala. Ini liwat skenario nya enak. Iblis digodo di macem-macem. Akhirnya tenang kebeliduk. Kebeliduk. Tapi kebeliduknya selamat. Ngomong kadung dikwilai karena Gusti Allah. Nah, bila langsung Nabi Adam nak dikoteng dunia. Dungane sing ditangisi rena wengi. Nak dikot turun teng bumi pertama kali sampai susah pinten-pinten atus tahun boten pinage. Ibu Hawa niku dungane napa? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gusti, kula sampun salah, Gusti. Kula dolim teng awak kula piyambak Gusti. Menawi panjenengan boten ngapura kula, panjenengan boten purun melasi kula, kula rugi Gusti. Kula minal khosirin tiyang sing kerugian. Mergo napa? Wis kadung salah ora iso mlebu pintu pangapura. Padahal kartis salah niki, ibaratnya salah niki kaya kartis. Niki mungkin kali Allah Ta'ala dipersilahkan masuk teng pintu Ghafur, pintu pangapurane Allah. Jadi lek sampeyan salah anggapen oleh undangan.
Oleh undangan engko mlebu ning parsamuane Allah, tapi kursi ini kursi fik tempat at-taibun. Tempat ini itu tempatnya wong sing tobat, tobat. Mboten mulane gak wong gak oleh maidung lah teng ngriki niki. Betul lah maidung niku kono apa? Hidup itu proses. Hidup itu proses. Dari yang tidak baik menjadi baik, dari yang baik menjadi lebih baik. Ini proses. Lek nek wong salah terus dilokno. Wong cacing diteki ae mulai. Ya sak elek-elek wong lek ora diwongno ya sik ngamuk ngene. Mulane aja melu-melu menghujat sapa-sapa. Eman-eman duwe lambe dienggo menghujat-hujat. Gitu. Timbang kok menghujat-hujat ngono mbok dzikir mbok nyebut asmane Allah karuan. Wong kowe menghujat ku ya ora oleh apa-apa. Upama ora menghujat ya ora rugi apa-apa. Nggih. Gantem niku teng Allah. Ngoten. Nek panjenengan paham ngoten, urip iki stabil terus. Stabil terus. Upama usaha jeblok mergo salah prediksi, tak kira iki regane arep mundak dipek gak mundak. Ora usah bingung. Ya panjenengan wayahe rugi. Ya bek menawa krana kerugian iki aku malah iso luwih sregep tahajud. Berarti oleh kun jeblok dadi wong bangkrut, iki tibae undangan arep ditimbali Allah Subhanahu wa taala. Ojo pisan-pisan mbok anggap pelarian. Pelarian terus arep ngrebut meh aja. Niku penghormatan dari Allah. Dan mene wali-wali niku sing kathah, tiyange niku sing dosane gedhe-gedhe, tobat tenan langsung dadi wali. Terus Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku asale perampok, begal. Ngoten. Wis tobat dadi wali ulo, dadi wali kutub. Syekh Hasan Al-Basri niku asale wong ganteng jenenge Hasan ya. Ganteng, gagah, umpamane jaran sing apik-apik, lek ngagem-ageman mesti sing mewah-mewah. Niku tobaté sepele. Karena ngetutno anak cewek ayu, meripati belalak-belalak, betul-betul kain pasar, ditut memang kalian Hasan Al-Basri. Bisa ngerti, si cewek ayu ini kuau, tiba ini wali ini Gusti Allah. Terus tenggerdu mendek, bisa omong-omong, mas, sama ini kok orang isin, mau ngelanang, ngetut, mau wong wedo, aja ini apa toh, aku seneng loh kalau kue deh. Terus ya Hasan Al-Basri, aku sewenet. Enggak, sama lo bisa seneng orang itu, jadi sama senengnya apa nih toh? Enggak, aku yang bumbu lah, orang metu ke pasar. Sama metu ke pasar, sama ngelirik maksrek, menunggu. Hatiku bisa tertapa nih, cek. Meripatmu kok indah, menurut masa aku. Pratau, aku nyawang orang itu, yang meripatnya kayak sampean. Tenang. Meripat kok bisa kayak ngomong, Masya Allah. Ya, wis ngomong aja. Entah yang nama dek ini aku tak mulai ngetok belanjaan ini sih, aku tak rene nah. Mudah. Akhirnya kita sisa es tuh tenggerdu. Cengotan si Abidah wali wedok ni jiwau wangsul. Terus dungo datang Gusti Allah, ya Allah Gusti meripat kula meniki peparing panjenengan titipan panjenengan. Kok empun meknah bocah ganteng kata kita ini bocah pinter. Tenimbangane meripat niki dados fitnah Gusti. Kula nyuwun dhateng panjenengan meripat kula niki ajeng kula cukil, ajeng kula kirim dhateng piyambake mugi-mugi paham niki mboten boten dadi fitnah tapi dados hidayah Gusti. Saestu. Won budake layane wedok saking wali niki wau, layane celuk ana peso karo lengser karo taplak. Dicukil meripate kalih donga niku wau. Nah itu terus di apa? Jelas teng lengser ditutupi taplak. Terus enten pelayane dikandani pelayan tulung iki lengser aterno ning gone kono. Terno ning gone wong ganteng ning gerdu mau. Kandhane ana niki lho sing sampean senengi pun dugi. Niki lho sing sampean senengi pun dugi. Gue paham kau kita dipikir-pikir, masya Allah.
Boten saged tilem piye, Mbak. Arep digolek yo omahe gak ro. Tapi jelas iki wong aneh ini. Iki lek gak kekasih Allah ora iso. Akhire Hasan Al-Basri jalur ngene itu. Kaya-kaya mlebu swarga niku sing nuntun bocah wedok niku. Usah peken. Injing males golek iki teng kiwa tengene niku wae gerdu. Lah kok pun rame teng ngriku tiyang nglayak. Tibae wali wedok niku wae pun sida. Mulai niku lah Hasan Al-Basri mboten nate kepencut karo wong ayu. Akhire piyambake tobat mesu diri. Didik hawa nafsune tobat dateng Allah, wangsul dateng Allah, akhirnya jadi wali terkenal Hasan Al-Basri. Dulu tadi ku cerita soal suksesi wong maksiat sing akhirnya jadi wali top niku pun mboten mboten karo-karuan. Termasuk teng tanah Jawa enten beranda sing jenenge Lokajaya. Kate mireng Loko kate Jaya. Loko niku terkenal, Jaya niku menangan. Lha wis pol-polan to. Tapi niku prapa? Sinten? Sunan Kalijaga. Niku kok sampun tobat cekrek. Tunduk sebo teng ngersane Allah liwat bimbingane Sunan Bonang. Kok dadi wali pinunjul? Mergo napa? Mergo piyambake mboten ngetong amal, mboten ngetong dosa. Sing diitung rahmate Gusti. Jadi gini-gini sih. Kadang-kadang sok kula panjenengan terus dadi wong gablek, dadi wong sembrono. Nek lali, Allah niku zat sing maha agung, perintahe kudu dijalakno. Allah niku zat sing maha agung, maha suci. Lek arep sebuah nang ngersane Allah kudu suci. Jadi ojo kok terus nek ngono aku tak dosa terus, iku jenenge jarak. Nek kowe nekat nglakoni dosa terus iku jenenge ora wong diundang Gusti Allah, ning kowe jarak nganyak-nganyak wilayah pagere Allah. Wong karuan iki taman. Wis dipagere gak oleh didaki rumpute kok mbok idak-idak nenyek sing gawe batas ya. Lha ngoten. Nek niku wae didal sampean panjang ngejarak. Dari sing didawuhne salah. Ngoten. Salah, tapi tetap arep-arep teng Allah, niku salah sing orang jarak, salah sing krana pancen dorongan kemanusiaan. Wong menungso niku sok lali, sok salah, menungso niku duwe nafsu, duwe syahwat, kadang-kadang dorongan-dorongan ngoten niku di luar kontrol. Nah, dorongan sing di luar kontrol ngoten niku lho, lek pas keblowok sampean blowok salah, lha niku sampean gunakne kesalahan niku dadi alate nyuwun ngapura dumateng Allah Subhanahu lan male niku enten hikmah sing ageng. Wong sing tau dosa niku kon tak kabur rada angel. Beten. Wong niku lek apike liwat dosa dhisik niku biasane dikon-kon tak kabur angel wong dhek isin karepe dhewe kok. Halo. Aku ngene-ngene iki tau dosa ngoten iki isin. Mulan ini tu hikmah, hikmah. Kadang-kadang kaya ten mung niku apike ngoten niku. Nah niku ndake wapi naik daun semua ngelem. Kiwa tengene ngelem, lingkungane ngelem, masyarakate ngelem. Niku sosok lepas kontrol. Meneng-meneng enek sifat takabur sing muncul teng atine. Lah, nek wis metu sifat takabure masuk teng ancamane Allah. Mangkana fi qalbihi dzarratun minal kibri taqalana. Sapa wonge sing duwe sifat takabur ning atine sak awu gedene iso mlebu neraka. Ya lha ngene ta nggih. Nah niku terus kalih Gusti Allah dislamet to. Piye carane nek nyelamet to? Delalah. Dhe'e metu omah. Petuk bocah wayu. Jaluk tulung kon ngeterno muleh. Nyupir biasa itu gawa sopir loh, kok gak gawa sopir? Nyupir dhewe nek bocah ayu masyaallah. Wis ana tenan. Bocah ayu niku terus mesah-mesah guyu-guyu pas diterno mulai lah kok nyeblak-nyeblak. Ngoten terus medhun ning pom bensine Pak Arianto.
akhirnya dorong lu. Gue gula pak sing dilem-lem iki kok. Lah kok nggowo celek. Ah wis konangan. Wartawan bisa tulis sing koran cekrek-cekrek-cekrek. Alah wis jatuh nama hamba. Wis nek kon ngoten iki gak iso takabur. Ya disitulah sebenarnya itu salah satu alat Allah pengen ngrengkuh kanthi welas kasih sing murni. Wis ngene ya, wong kabeh ketik kowe merko aku. Ngerti lho nggih. Mulane wong tetep njaluk pandonga muga-muga diparingi husnul khotimah niku lha ngoten niku. Mergo wong boten ngerti sing ngerti lho. Kadang-kadang ngono saya niki enten kiai terkenal. Gara-gara kepleset di zaman Orde Baru. Kepleset omongnya katut melu tanda tangan dukung partai Orde Baru ngoten. Terus langsung namanya jatuh. Ini gua ojo khusus di Pak Ibu dhisik. Belum tentu kiai yang jatuh seperti itu jatuh selamanya. Mergo jatuh di mata makhluk belum tentu jatuh di mata Allah. Ngerti lagi sakit mawon. Mungkin Allah niku ngakak pancen disengaja mbek Allah diusup pesep ning pengriku. Ben ora nek sing reken tok. Mergo Allah pengen omong-omongan dhewe gak nek sing reken. Jadi itu perlu dipahami bahwa keluasan rahmat Allah itu tidak dibatasi oleh perkiraan akal manusia. Gitu. Kata sangat wong sing kenal Gusti Allah liwat kemaksiatan. Lagi kata sangat wong sing krana ngamal apik malah terhijab gak kenal Gusti Allah. Iku nggih, Kang. Kata sangat tiyang sing asale elek bisane apik mergo anci-anci eleke. Nyenten wong sing jatuh namane mingkrono dhek kelindran nalika ketiban apik wau lali lek apik niku saking Allah Subhanahu wa taala. Mulane niku aja dienggo pedoman, sing dienggo pedoman Allah. Wis mbuh aku mbuh elek mbuh apik jare wong akeh, mbuh elek mbuh apik jare awakku dhewe, aku ora wus sing penting aku yakin aku iki kawulane Allah. Aku menggantung ning Allah. Karena aku bisa iso-iso, tak mampu-mampu, tak gaduh-gaduh ya akalku. Aku berusaha jadi wong apik. Dini saya ini ketok elek, ya tak tobat. Gitu-gitu dong ya. Jadi saya buatan tumpang so. Jadi maksud gue, ngalasin model yang teniki. Ampun tinggu alat, dia menfonis orang lain. Tapi tinggi alat, mengoreksi diri sendiri. Tinggi nunggu no ala edini. Ojo tudan tuding wong. Mengkene sampean tudan tuding mudak sampean melok dadi Gusti Allah. Ngoten, nek sampean melok tudan tuding, sampean kok melok dadi Gusti Allah. Ora usah nuding. Ya wis cobalah dikomentari dhewe awake dhewe, diteliti dhewe, kira-kira aku wis klebu. Klebu sing nglakoni perintah apa durung? Klebu sing ngindari larangan apa durung? Krono panjen tugas niku kuwi aku tak usaha ngono kuwi dene soal salah bener jenenge wong ku proses ya nyuwun dhateng Allah Subhanahu taala. Lah nek pun jenenge nyuwun berarti wis ora gantung teng amal, nyuwun niku gantung sing teng disuwune. Mula dus enten hadis addu'a mukhul ibadah. Donga niku intine ibadah. Lah kok diarani inti nggih? Wong niku lek wis donga maknane wis gak ngreken awake, dhek mung ngreken sing dijaluki. Paham ya? Nah, kadang-kadang ya terus kebak sosok-sosok niku. Lah donga iku lek klebu ngamal. Lah klono klebu ngamal ya aja gantung ning donga. Iya. Donga pancen gak kena digantungi wong donga ku pancen yo ngamal. Tapi sing dadi soal duduk dongane kok. Yo liwat donga kuwi aku kenal sing tak dongani lha ngono. Wadah. Tapi lihat cara posisi tertentu. Kadang-kadang enten tiyang niku sing urek mau ngamal mandonga niku nggih. Urek mau donga niku lek cara ulama sanes sing ngarani berarti ndeke ora gunakno lambene, sok lambene nuntut ku. Dikeki lambe ora dienggo donga. Mergo kepasrahan. Donga kira tentunga niku perintah sing kudu dilakoni. Kangge napa? Kangge mengekspresikan menampilkan diri bahwa saya ini hamba yang tidak bisa apa-apa. Itu hamba yang tidak bisa apa-apa. Donga kuwi gak ana apa-apane. Donga niku perintah sing kudu diselenggarake. Dadi hasil donga kuwi dudu urusan kuwi ning urusane Gusti sing ngijabahi.
Kanthi mekaten insyaallah kula panjenengan saged nyelehke atine, saged duduk ning kedudukan kehambaane nalika ngrasa dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap sumanten, mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Kirang langkung punyun agung pangapunten. Akhirul kalam, monggo kita donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdahu wa fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika minasy-syarri kullihi ya man yatil khayru kullu. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti'u ya mu'id ya rahim ya wadud, aghnina bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwaka wa bita'atika amman siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin warhamna fa innaka khairur rahimin. Wahdina wa najjina minal qawmi dzalimin wa hab lana min ladunka rahmatan thayyibatan dan sekiratan wahab lana isyam tayyiban mubarakan kama hiya bi'unika wa ansurah alayna min khuzaini lutfika wa rahmatika wa hamilna hamlal karamati ma'asalamati wal afiyati fi dini wa dunia wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ma'arrahati qulubina wa abdalina wa salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina bi rahmatika ya rahmar rahim. Bismillahirrahmanirrahim, la durru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la bisama wa huwa samul alim. Nahnu fika na fillah, nahnu fika na fi rasulillah, nahnu fika na fil qur'an al-azim, nahnu fika na fi bismillahirrahmanirrahim. Alfa alfi la ilaha illallah muhammad rasulullah fi qulubina husrat. Alfa alfi la ilaha illallah muhammad rasulullah wa ala aknafina nusrat. Alfa alfi la ilaha illallah muhammad rasulullah tahulu bainana wa baina sa'ati su'i la hadrat. Alfa alfi la ilaha illallah muhammad rasulullah darabbi nadama darabbi nadinati sur subhana man ajama tulam mutamaditun bukudrati wa hata ilmu bima fi bar nabhar subhanakallah bihamdik subhanallah bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina muhammadin khatamin nabiyina wa mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Akhirul kalam.